Lho. Ono apa? Mama. Kowe tau roh ngonoke bebek? Iya. Nek bar do ngono kae. Nek metu piye? Kaya pir. Keluar. Persis lho. Lagi keciliken. Gablake. Tak kubetne ayo. Adito Sidon. Ye Kakang Candrono. Ing kalonggan iki lho lha apa? Lah iki kok nek aku mepene tok licak gak loro aku. Yo mlakune tetep ngene. Aja ngono. Selempet nih. Adito Sidon. Wong udah dong guyu ndak sembayang nang gone bojone lho. Kakang Candrono. Ada apa? Apa kowe ngerti? Ngerti terus mergo aku rung turu. Ing kalenggan iki. Oke.